Wih, Duren, Kecamatan Pagedongan, Kabupaten Banjarnegara, Jawa Tengah, Indonesia, maning. Jebul Gunung Liwang Liwung. Orang ngerti Wetan Kulon, orang ngerti dalan. Ring di ya. Di tukang paket sih temen, retakan tekan. Sinangan di alamat ya. Lah daripada kolong ding takon wong bae lah. Pusing wong goleti. Nyun sewu Mas ajeng tanglet daleme Mas ceking sebelah pundi nggih? Oh, Mas ceking, dalam nggih Mas lurus bae. Ngomane dalan buntu sampai balik maning. Ume warna ijo cate. Biasane ume biasane wong nang arep rumah. Biasane. Oh, nggih matur suwun Mas. Monggo Mas. Paket-paket. Oh iya Mas. Atas nama ceking? Iya Mas. Paketnya ya Mas. Iya. Yeah. Takon ya, Mas nyuwun sewu daleme Lia bunting nggih. Oh, umah Mbak Lia. Dalan ge lurus, nang kanan ana umah warna krem. Lah, umahe dhuwur umah krem kuwe. Oh, nggih Mas. Matur suwun nggih Mas. Nggih, nggih. Eh Mas ngapunten niki tangan kula pripun nggih? Atuh niki Mas. Pripun-pripun? Nggih. Nggih. Niki. Oh, nggih. Lah tangane kok pripun nggih Mas? Udah, mereka melu-melu baik. Lawak sedikit kau lembokar. Oh, kayaknya kaya ke. Dan warna krem. Kayaknya gimana? Lagi motornya bakul paket. Hei, dikasih ngapain kono? Lajere umahe ndhuwur umah warna krem. Wong tua. Ana ning golombonan bocah. Pan keruk kowe, Min. Maksudnya dur kae mas, itu dur kono kuwi. Permisi, paket. Paket. Atas nama Balia gitu ya? Nggih mas. Oh iya. Okay. Bojone ana umah malah kok. Ya wis di nganu di sekitar. Oh iya. Suwun nggih mas. Nggih mas. Ya. Sami-sami. Mas, ajeng tanglet dalam pak Simar pun dia. Pak Simar. Okay. Pak Simar siapa ya? Oh iya iya. Ini dalamnya mengenai baik. Okay. Munggah kan? Oh, okay. Ha. Munggah kok anak pertelon. Pertelon munggah maning. Munggah maning. Jadi kan pertelon. Ha. Orang sah maring kanan orang kiri. Oh, jadi iya. Munggah. Munggah. Undur. Oh, okay, okay. Yeah. Terus ini mas? Iya. Yeah. Alhamdulillah, paket terakhir. Ih, apa bener ya? Tak delengkan alamatnya sih bener. Masa lokasi ini nang kene? Masa nang kuburan?
dekat ya mas. Oh nggih, Pak. Tanda tandain nggih, Pak. Sinti bonge. Kita udah beres. Mulai salah jalan. Tinggal gua ya lo. Yo. Oh, mana? Bukan kau. Oh, mas cekeng. Dalam ilus banget. Mas cekeng. Oh, Uma Mbak Lia. Kaya jalannya lurus. Anak Uma. Catnya warna krem. Lah, gue asu. Ngapa mik disengno nang kontrang? Gigal. Pakai tes apa? Lah kena ke PTS ya, Bro. Atas nama Mbak Lia ya, Pak? Oh iya Mas. M. Yo. Paket Pak. Nggih, paket Mas. Pak blok. Oh iya. Pak sisiku wis sing kebalik ta.